kitab semua agama terjadinya yang masih disebut sebagai kitab teles. Dari catatan hidupnya, pengalaman para nabi maupun para leluhur, kesaksian di dalam perjalanan spiritual maupun perjumpaannya dengan Tuhan pada waktu mereka mencari kebenaran tentang Tuhan yang hidup, dengan kata lain sebagai Isra Miraj. Apabila kesaksian hidupnya itu dicatat, maka itu yang diartikan dan dinamakan sebagai kitab teles, tapi bukan sebagai kitab suci. Jadi kitab teles itu pengalaman hidup spiritual seseorang. Sebagai kitab teles boleh dijadikan kesaksian, tetapi tidak bisa diwedar sebagai kitab suci. Seperti keyakinan di dalam kejawen, sebagai kitab teles itu tidak bisa diwedar. Nah, itu tepat sekali, karena untuk mewedar itu masih perlu diperlengkapi dengan tanda kurban, dan kurbannya itu harus yang sesuai di hadapan Tuhan sebagai tanda sudah diperkenan, supaya tidak melancangi Tuhan. Sebab itu, kesaksian hidup karena mengalami perjalanan spiritual pertemuan dengan Allah yang disebut kitab teles, berarti sebagai Isra Miraj, belum manunggal di dalam firman dan di dalam rohnya, sehingga sebagai perwaliannya dalam hal bersaksi masih harus dibaiat, minta restu kepada para nabi dan para malaikat hamba Allah. Bukan menjadi kitab suci, masih jauh. Apabila pengalaman Isra Miraj sebagai kitab teles sudah dijadikan sebagai kitab suci sebelum manunggal di dalam firman Allah yang hidup, terlebih belum manunggal di dalam spirit roh Allah yang hidup, suci dan kudus itu, tapi sudah disetarakan sebagai kitab suci, tentu saja yang diperkenalkan bukan pribadi Allah, bukan nama Allah, bukan gerakan roh Allah, maka bukan Allah yang diagungkan, tapi yang diagungkan oleh umatnya. Kedahsyatan dan kehebatan nabi maupun wali yang diagungkan sebagai pelaku spiritual yang supranatural, sehingga menjadikan umat Allah musyrik. Mari kita telusuri tentang bagaimana terjadinya mulai dari kitab teles sampai menjadi kitab suci. Ketika seseorang mengalami perjalanan spiritual dan berbagai pengalaman supranatural sampai mengalami perjumpaan dengan Tuhan, dengan Allah, maka pengalamannya itu disebut sebagai Isra Miraj. Itulah sebagai kitab teles. Sebelum terjadi tanda kurban diperkenan, tidak boleh dijadikan kitab suci. Sebab secara spirit rohnya masih ada batasan tabir, tirai, kaca. Belum terjadi manunggal dengan roh Gusti Allah. Baca Yehezkiel 1 ayat 21 sampai 28. Nabi Yehezkiel mirsani kamulyane Sang Yewa. Manawa makhluk kang urip iku padha lumaku, rodane uga padha lumaku. Manawa makhluk mau padha mandeg, rodane iya padha mandeg. Sarta manawa makhluk mau padha kaumbulake saka ing bumi, rodane iya padha katut kaangkat bebarengan karo makhluk-makhluk iku. Amarga rohing para makhluk iku dumunung ana ing rodane. Ing sandhuwure sirahe makhluk-makhluk kang urip iku ana rerupan kang saemper langit, kang katon kaya kristal es kang gegirisi, kagelar ing sandhuwure sirahe. Lan ana ing sangisoring langit iku suwiwine kabeber jejeg, kang siji gathuk karo sijine, kabeh padha duwe suwiwi loro kang nutupi awake. Manawa padha lumaku, aku krungu swaraku mebeting, suwiwine kumrasak kaya dene swaraning grojokan, kaya swarane kang maha kuwasa, gumuruh kaya swarane wadyabala akeh. Manawa padha mandeg, suwiwine diingkupake. Aku banjur krungu swara saka ing sandhuwure langit kang mayungi sirahe. Manawa makhluk mau padha mandeg, suwiwine diingkupake. Ing sandhuwuring langit kang mayungi para makhluk mau ana rerupan kang katon kaya dampar, memper
karo sesotya manila lan ing sandhuwure kang rupane kaya dampar iku ana kang katone kaya manungsa wiwit kang kaya bangkekan iku nganti tekan ing dhuwur aku ndeleng kang mencorong kaya swasa lan kaya geni kang ing sakubenge katutupan lan saka kang kaya bangkekan tumeka ing ngisor aku ndeleng kang kaya geni kang kenyubengan ing sunar kaya dene kluwung kang ing mangsa udan katon ana ing mendung ya kaya mangkono iku katone sunar kang ngubengi kaya mangkono katone gambaring kamulyane Pangeran Yewah. Bareng aku ndeleng iku aku banjur nyembah sujud sarta krungu swaraning panjenengane kang medhar pangandika. Waktu seorang nabi Yeskiel melihat gerakan roh Allah di balik tirai cakrawala kristal yang tembus pandang, meskipun belum terbelah, tetapi melihat gerakan roh Allah berbentuk 4 wajah yang belum dibedah, tergantung dari sudut pandangan setiap para hamba Allah dalam pemahamannya. Kadang wajah manusia, kadang wajah lembu, dan sebagainya. Dan dari tanah di bumi ini perlahan terangkat, di atas mereka ada cakrawala bagaikan kristal es. Meskipun sudah sedemikian transparan perjalanan spiritual Isra Mirajnya secara dahsyat dialami Nabi Yeskiel sampai melihat tentang gerakan roh Allah bersemayam di dalam tahtanya, tetapi masih ada tirai yang belum terbelah. Meskipun telah tertulis di dalam kitab Perjanjian Lama, tapi pengalaman Isra Miraj seorang nabi di dalam arti hidup kedagingannya bukan menjadi kitab suci, supaya jangan para nabi yang dikenal lebih daripada Allah yang tidak dikenal oleh umatnya, sehingga umat Allah yang mengikutinya tidak menjadi musyrik seperti waktu Musa. Sebelum tirai itu terbelah secara langsung menghadap Allah, masih terdengar suaranya saja sudah tidak tahan. Lalu bagaimana terjadi tanda kurban yang diperkenan sebagai manusia? Teladan Yesus dengan diilustrasikan sebagai keempat wajah yang manunggal di dalam satu tubuh, sesuai merefleksikan gerakan roh Allah yang hidup di bumi. Terjadi manunggal dengan firman hidup di dalam kitab suci, kemudian untuk dimuliakan. Bedanya dengan Isra Miraj para nabi sebagai kitab teles yang merefleksikan perjalanan supranaturalnya. Mari kita telusuri bagaimana firman itu bisa manunggal menjadi kitab suci. Baca Wahyu 4 ayat 1-11. Bini tuwa 24 lan makhluk 4. Sause mangkono aku weruh lawangi swarga ana kang menga. Sarta ana swara kang wis tak rungu biyen, ngandikane aku kaya swarane kala sangka mangkene. Sira munggah mrene bakal sun tedai apa kang sause iki penesti kalakon ing tembe. Padha sanalika aku kalimputan ing roh. Lah ing swarga ana dampar kapasang lan ana kang lenggah ing dampar iku. Kang lenggah ing dampar iku sawangane kaya sesotya yaspis lan sardis. Lan ing saubengi dampar ana kluwunge kang katon sumunar kaya jumerut. Ana dene ing saubengi dampar mau ana dampare 24 linenggahan ing pinituwa 24 padha mangagem putih sarta ngagem makutha emas. Saka ing dampar mau ana kilate kang metu lan swara gluduk kang gumleger. Lan ing ngarepe dampar ana obor 7 kang padha murup, yaiku rohe Gusti Allah pepitu. Karo dene ing ngarepe dampar ana sagara kaca kristal. Ing satenge dampar lan ing saubengi ana makhluk 4 padha kebak mripat ana ing ngarep lan ing mburi. Dene makhluk mau kang kapisan kaya singa, kang kapindho kaya pedhet, kang katelu iku raine kaya manungsa, lan kang kapate kaya manuk garuda mabur. Makhluk 4 mau siji-sijine ana suwiwine ngenem. Ing saubengi lan ing jerone padha kebak mripat lan rina wengi tanpa leren anggone ngucap mangkene. Suci, suci, suci Pangeran Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang rumiyin wonten, ing samangke wonten, saha ingkang badhe rawuh.
Ana dene makhluk mau saben-saben padha ngunjukake pamuji lan pakurmatan tuwin puji syukur marang panjenengane kang lenggah ing dampar lan kang gesang langgeng ing salawas-lawase. Para pinituwa 24 mau banjur padha sumungkem ana ing ngarsane kang lenggah ing dampar iku sarta sujud marang panjenengane kang gesang ing salawas-lawase. Sarta padha nyelehake makutane ana ing sangarepe dampar iku kalawan munjuk, "Duh Pangeran saha Gusti Allah kawula, paduka ingkang sayogya tampi pamuji sarta kahurmatan sarta panguwaos, amargi paduka sampun nitahaken samukawis sarta amargi saking karsa paduka samukawis punika wonten lan dumados." Kita bandingkan dengan Isra Miraj, perjalanan spiritual Rasul Yohanes. Penglihatan tentang keempat makhluk itu sudah terbedah sehingga bisa dipahami menjadi 4 sosok pribadi roh Allah. Sebagai kriteria seorang hamba yang melayani, sebagai kriteria singa dari Yehuda yang tidak gentar menghadapi ancaman dunia ini, sebagai Raja Wali tidak terikat dari hukum Taurat dan tuntutannya, sebagai anak manusia yang mempunyai kasih. 4 kriteria gambaran dari gerakan roh Allah terjadinya kitab suci yang ada di bumi ini. Itulah sifat yang ada di dalam satu tubuh Yesus. Setelah kurban Yesus itu diperkenan, tirai bait Allah itu terbelah. Sehingga ketika Rasul Yohanes mendapat penglihatan tentang bait Yerusalem baru, tahta Allah, posisi Rasul Yohanes sudah berdiri menghadap tahta Allah secara vulgar di atas cakrawala yang sebening kristal itu. Tidak ada tabir apapun lagi. Barulah kemudian Allah bertahta dan diagungkan di atas segalanya. Maka itu tadi terjadinya proses kitab teles dan terjadinya kitab suci. Lalu seperti apa kekuatan dari kitab yang menjadi ada dan menjadi hidup karena pelaku spiritual? Mari kita bedah. Mulanya manusia ini apabila pelaku spiritual mengalami perjalanan Isra Miraj menjadi wadah, yaitu selongsong dari kitab hidup yang dinamakan Trisula Weda. Satu persatu puncak spiritual pada individualnya menjadi wadah hidup bagi senjata Trisula. Terjadilah kitab Trisula Weda. Pada waktu spiritualnya berjalan di dalam tubuhnya, maka kesaktiannya terjadilah kanuragan sebagai tabib, mujizat dan penyembuhan. Lalu yang melakoni spiritual terus dan kesaktian hidup di dalam jiwanya, maka kesaktiannya akan bisa mempengaruhi jiwa seseorang, yaitu merogoh sukmo. Bahkan ketika kesaktian sudah mencapai puncak spiritual, maka bisa menjadi moksa. Nah, karena para leluhur itu dalam perkara ini bisa menangkap dan bisa memahami sehingga memilih rela menjadi moksa, maka leluhur yang moksa itu bukan karena kalah, tapi mengalahkan dirinya sendiri untuk bertemu kebenaran agar Trisula Weda ini tidak menjadi keluar, disalah fungsikan. Dijadikan kesaktian senjata kanuragan sebagai pedang untuk kejahatan ataupun untuk menumpas yang dipandang suatu kejahatan, sehingga bisa berakibat terjadi penghakiman sebelum waktu Tuhan datang. Tetapi keturunannya tidak bisa menangkap dan tidak bisa memahami. Baca 1 Raja-Raja 18 ayat 34 sampai 42. Sesudah itu ia berkata, "Penuhilah 4 kuyung dengan air, dan tuangkan ke atas korban bakaran dan ke atas kayu api itu." Kemudian katanya, "Buatlah begitu untuk kedua kalinya." dan mereka berbuat begitu untuk kedua kalinya. Kemudian katanya, "Buatlah begitu untuk ketiga kalinya." dan mereka berbuat begitu untuk ketiga kalinya, sehingga air mengalir sekeliling mezbah itu. Bahkan parit itu pun penuh dengan air. Kemudian pada waktu mempersembahkan korban petang, tampillah Nabi Elia dan berkata, "Ya Tuhan Allah Abraham, Ishak dan Israel, pada hari ini biarlah diketahui orang bahwa Engkaulah Allah di tengah-tengah Israel, dan bahwa aku ini hamba-Mu
dan bahwa atas firman-Mu lah aku melakukan segala perkara ini. Jawablah aku ya Tuhan, jawablah aku, supaya bangsa ini mengetahui bahwa Engkaulah Allah, ya Tuhan, dan Engkaulah yang membuat hati mereka tobat kembali. Lalu turunlah api Tuhan menyambar habis korban bakaran, kayu api, batu, dan tanah itu. Bahkan air yang dalam parit itu habis dijilatnya. Ketika seluruh rakyat melihat kejadian itu, sujudlah mereka serta berkata, Tuhan, Dialah Allah. Tuhan, Dialah Allah. Kata Elia kepada mereka, Tangkaplah nabi-nabi Baal itu, seorang pun dari mereka tidak boleh luput. setelah ditangkap, Elia membawa mereka ke sungai Kison dan menyembelih mereka di sana. Kemudian berkatalah Elia kepada Ahab, Pergilah, makanlah dan minumlah, sebab bunyi derau hujan sudah kedengaran. Lalu Ahab pergi untuk makan dan minum. Tetapi Elia naik ke puncak gunung Karmel. Lalu ia membungkuk ke tanah dengan mukanya di antara kedua lututnya. Elia mempunyai weda yang suci sebagai pertapa, pelaku spiritual yang sakti, tidak tahan melihat kejahatan. Ketika weda yang sakti ini dipaksa untuk keluar, maka terjadilah penghakiman Allah turun atas kejahatan manusia. Akhirnya Elia menjadi frustasi, memilih moksa supaya bisa manunggal dengan Gusti, sehingga para leluhur yang mempunyai weda suci dan sakti itu memahami hal ini. Tetapi sayang, sebelum pengharapan yang dinantikan leluhur itu datang dan terjadi, sudah lebih dulu terpaksa harus moksa. Nah, di dalam kebatinannya, leluhur berharap bisa manunggaling dengan Gusti, dihadang oleh pemahaman agama untuk berkuasa atas dunia, menjadi tidak gathuk, seperti pemahaman teori Darwin. Teori Darwin begitu ada di dalam spirit kebatinan yang tidak kasat mata, terjadi seperti kunyang. Tubuhnya bersemedi, kepalanya liar, gentayangan, kemana-mana sesuka-sukanya. Sejatinya kesaktian Trisula itu tepatnya untuk masuk ke dalam weda yang suci, bukan dibawa keluar. Sehingga terjadi pemahaman Trinity, lakon manunggaling Gusti. Tapi lakonnya jadi lain lagi. Teori Darwin ini juga berlaku di dalam pemahaman umat Nasrani. Ketika mereka sudah diproses karya ketebusan dan firman itu menyucikan tubuh raga wedanya, maka mereka sudah menjadi sakti. Pedang firman itu bukan untuk membedah masuk yang ke dalam. Ketika yang terjadi kanuragan, maka yang dari dalam terus dibawa keluar jadi nubuat yang seperti hanya gedabrusan. Baca Ibrani 4 ayat 1-16. Dina palereman kang katemtokake dening Gusti Allah. Marga saka iku kita dipadha waspada supaya aja nganti ana wong ing antaramu kang kaanggep keri sanadyan prasetya bab lumebu ing paleremane isih tumindak. Amarga kita uga padha kawartanan kabar kabungahan padha kaya wong-wong iku. Nanging pangandika kang kawartakake iku tanpa guna tumrap wong-wong mau. Jalaran ora kinantenan pracaya dening kang padha ngrungokake iku. Amarga kita kang padha pracaya bakal lumebu ing palereman kaya kang kapangandikake dening panjenengane. Temahan ingsun supaos sajroning bebendu ingsun, wong-wong iku mesti padha ora bakal lumebu ing palereman ingsun. Sanadyan pakaryane wis rampung wiwit nalika dumadining jagat. Amarga bab dina kapitu iku wis tau kapangandikake ana ing sawijining nas, lan ing dina kapitu Gusti Allah kendel saka pakaryane kabeh. Sarta ing sajroning nas iku kita maca, wong-wong iku ora bakal lumebu ing paleremaning sun. Dadi wis cetha manawa ana wong sawetara kang bakal lumebu ing palereman iku,
Dene wong-wong kang wis luwih dhisik diwartani kabar kabungahan iku ora lumebu. Amarga ora padha mbangun miturut. Mulane Gusti Allah nemtokake sawijining dina maneh, yaiku dina iki, nalika panjenengane wis samono lawase anggone ngandika lumantar Prabu Daud, kaya kang wis kasebut ing dhuwur. Ing dina iki manawa sira padha krungu swarane, aja padha mangkotake atinira. Jalaran saupama Hakim Yusak wis nglebokake wong-wong iku marang ing palereman, mesti sawuse mangkono Gusti Allah ora bakal mangandikake dina liyane maneh. Dadi isih ana dina palereman, dina kapitu kanggo umate Gusti Allah. Awit sing sapa wis lumebu ing papan paleremane Allah, wong iku dhewe wis leren saka saking pagaweane, padha kaya Gusti Allah anggone kendel saka pakaryane. Mulane luwih becik manawa kita mbudidaya lumebu sajroning palereman iku, supaya aja nganti ana kang tiba amarga nyuntuh marang pambalela iku uga. Sabab pangandikane Gusti Allah iku gesang lan santosa sarta luwih landhep tinimbang sakabehing pedang kang landhep kiwa tengen. Tumamane bebles nganti misahake nyawa lan roh, ros-rosan lan sungsum, bisa mbedakake panimbang lan pangangen-angening ati kita. Sarta ora ana titah kang sinamar ana ing ngarsane, jalaran samu barang kabeh katon ngeblak lan bukaan ana ing ngarsane paningale kang mundhut panjawab marang kita. Gusti Yesus jumeneng Imam Agung. Sarehne kita padha duwe Imam Agung kang pinunjul, kang wis sumengka nratas nglangkungi saking langit, yaiku Gusti Yesus, putraning Allah. Mulane kita padha ngantep ana ing sahadat kita. Awit Imam Agung kita iku dudu Imam Agung kang ora bisa ngrasakake saking kaapesan kita, nanging malah kang padha karo kita. Panjenengane wis ngalami kagodha nanging ora damel dosa. Kang iku payo padha sowan kalawan kendel marang damparing sih rahmat, supaya kita oleh palimirma sarta nemu sih rahmat kang jalari kita kapitulungan ing mangsa kang becik. Sehingga mengapa Yesus harus turun menjadi pedang bermata dua bagi weda tubuh yang setelah ditebus dengan cara dibaptis disucikan raganya, kemudian masuk ke dalam menjadi pedang bermata dua. Fungsinya firman hidup bagi weda di dalam tubuh yang menyucikan jiwa dan rohnya, sehingga menjadi suci pula jiwa dan rohnya. Jadi tidak hanya yang kelihatan di depannya saja, tetapi kesuciannya itu sampai tuntas ke dalam rohnya. Terjadi sesuai yang dinantikan oleh para leluhur di bumi ini. Sebab di bumi ini hanya ada satu kitab suci, yaitu kitab hidup, dan mampu menyucikan manusia fana yang sudah terlahir dari tanda dosa sampai menjadi manusia baru. Itulah yang disebut terjadinya metamorfosa, dari ulat menjadi kepompong sampai menjadi kupu, sama sekali menjadi baru. Berbeda dengan proses terjadinya skalep, dari kerang kecil menjadi kerang yang semakin menjadi lebih besar saja. Jadi bukan berarti menjadi baru seperti ulat menjadi kupu-kupu. Nah, itulah bedanya proses untuk menjadi tokoh agama dengan proses untuk menjadi manusia baru. Amin.